kira wis balik. Sayang. Yo nangis nangis. Aku sik, Mas. Yang mana pas ya duit tahun duit anak duit. Mas, kene wis yang piro ya, Bos? Oh. Kalau jangan kayak gitu lah nyu. Enaknya ada jamu juta dan uangnya loh. Iya apa? Apa yang tiba? Rai saya sampean. Bode dijarak Lara, Bode. Menang penak yo. Enggak. Ustaz iki wendang rapi, Ustaz Jahi. Ikan ini. So deh. Ugung kuwi. Itu lek ngombe yang ngono kuwi Bode ngene wis bae. Enak. Mikir tak ubah. Wes. Ubah mikir tak ubah. Endi iki? Malah di keset to urung tak ubah. Iki kambing kalau kambingnya tit. Iki nganu iki. Klambi apa tuh? Pas nglapi kursi-kursi kan. Deket ya. Nanti. Nanti itu ya. Oh jamur nemen to. Gila. Jamure gara Gila balok. Produksi jamur masih itu. Lupa aku iki. Kira ndang panen-panen piro sak bos. Oh. Ora payu. Usaha angel usaha jamur iki. Oh. Kok wis dadi. Pak Kadi. Pripun Bah kabare Bah? Sae. Lho. Kae no pawon. Mbak Di. Resi omahe iki. Wis bote serasa resik dit iki. Ada ya ngono Ora bote enggak resik-resik kok resik omahe. Kinclong. Ngapo to kok iso? Tanda tangan putra. Ora iso ndi. Alah ngono kae. Ora enak. Tanda tangan kontrak ae. Sikat iki. Sikat iki. Pak Kati. Pak Kadi yo, wah nek coba Kadi. Mati. Kalau enak. Oh Kadi, jarak Kadi. Linda Kadi. Dari nganu dengar bisa imah. Oh. Jarak iki bisa imah. Sikat dulu Evil. Dipateni Pak Kati. Duk. Dulure. Tapi kene mati. Ngopo mbah? Kartu putih tak ubah di keset to. Sopo gawe? Ora wong wah. Panganan. Rada Ubah-ubah kok koyo ngono to. Mati. di keset to. Gitu. Bisa dijual barang to. Maten-maten Mosok Dit. Senani Bagong. Cemburu. Nyapa cemburu tiba itu ae. Mau turah-turah. Oh. Kalau udah punya cewek baru. Heeh. Nyapu to. Cantik. Jadi kalau kamu mau ngupload cewek nggak apa-apa. Kan ngoto itu. Ayo, jangan. Ya go flinan ade. Mandi sih. Pati-pati. Anakane yo sampe walis to Mas. Oh, iya? Cek itok ayo. Wale. Halus lho iki ne. Sing gawe sinten Pak Diren Ati? Yang nyapa? Petong iki. Iki lho golekne printeng Pak. Di mesti Pak, siap Pak. siaga Budi, pisan. Pak. Wah, peman awale. Wah, langsung iki. Oh, iki lho. Oh, tonggo printeng tenan to golekne apa. Wedi. Mlayu-mlayu. Wedi. Mlayu bas. Heeh. Cek. Sejuk jalan. Kalau Gitu. Beh, Woi Pak Pailan. buka, Bek. Bek kira nggo segong weh Pak Pelan. Apa, Bek? Jan apa, Bek? Lompong e? Lompong. Ya, Bek. Apa enak, Bek, Bek iki? Beh. Duwene Pak Pelan, Bek. Heeh. Bek kira. Ganti di Bek kira yo. Sakne Bek kira. Bilang bareng kok. Hmm.
Tito kena CCTV ya Dit. Oh, Ngene. Oh, susumu. Oh, etok gadul. Gua bleh kena. Lagi stiker. Aku di stiker muda. Beh, masa Aku di stiker iki masih. endi kira ora Endi? Gua akan jual. ngapusi. Ketok. Piturane ketok lho to kowe. Ketok bintang ngono meles. Aku nyapa aku suwalan kok. Oh, sing nang kono ra ro e. Endi? Sing badine kono. Heeh. Wah, si video. Ditaruh mah. Ojo. Lu wae mlai tur ndi to, Mas? Mosok Lah video. Sampai arep lebume. Cah. Nek Pak Kadi cembu iki lho. lho. Oh, ngelok nek ndi. Jan iso ya. Sakne lho Dit. Ora Pak Di. Minta maaf sih. Ben tebir Dit. Wah, kok perang-perang dino iki. Jumat bodone. Tang 5 dino bodol Dit. Wah. Dalan-dalan. Atau apa minggune? Jumat jare, pos Setu ngono. Tanggal 21 to. Agune bilang Nek ngompol ae tabel. Arep nikah ngene. temu di Wadi. Wah, Pak Adi nanti deh. Gak nyangkruk mriki ya. Pak. Pundi Pak Adi? Pak Adi? Pak Adi? Apa? Nyan tilam pundi, Pak? Pak? Tang pundi? Jenengan tilam mriku ya, Pak? Alon-alon, Pak. Tang pundi, Pak? Oh, nggih. Tilam mriku ya? Tilam mriku. Iya, bening. Bener kan? Nggih ngata-ngata Pak Adi nggih. Loh. Senan ono Bek. Tito Bek. Oh. Tito pas udan-udanan mau lho Bek wi. Aku jalan-jalan. Mau udan-udanan ning nggo kono opo ya apa? Ora. Kayak gak kelamben. Deple-deple ning kene kok mau. Tebir. Heeh. Rasane tebir ya, Pas nek tebirane pikir ya. trenyuh. Iki tebir ya ini ngenteni wis Aku mesti nangis bengi lek pas tebir. Karengan Mbak Lala ndang ngrungokne. bisane awur kayak bojo. Iki ngenteni coba. Eh? Dari terminal loro. Oh. Sebenarnya ngeternya kau, enggak kuat to. Aku ngeteri pisan kuwi, Dut. Biyen ora. Biyen ora ngeternya kuwi, ego kok PT tok. Tenan, aku nangis. Tak empet tak, balala ngerti ya. Semendal Dut mas ning nganu apa jenenge? Ning ngarane ning apa? Ngeterne kuwi lho. Ning kedatangan gembira. Oh, lek pas. Heeh, ning ngeterne lho. Penerbangan kuwi lho, pah. Semendal, dada-dada. Rono terus munggah tingkat. Balala dada. Cip pisan kuwi aku ntere. Oh, kok juanda. Nyapa kan? Nganti kon jero aku Apa oleh ya? Oleh. Nganti kon jero nganti balala wis numpak pesawat ning dhuwur tingkat kuwi. Heeh. Kono kuwi aku. Delok. Sate wis itu, Pak. Mbok sate enggak paham. Ora transit ya Langsung kono. Sing larang kuwi langsung Hongkong. Piro iki? Tiketnya 8.000 piro teh? Duit kene. 8.000. Lek balik ono wong gembira, cedhuk bojone, rangkul-rangkulan waro. Langsung jemputan wis on. Heeh. Lek wis Arep pemberangkatan kuwi. berangkatan nih susah kabeh dona. Akeh dona itu. Ana sing berpelukan, wangi sak bojone. Itu kayak melu jare. Melu. Benar ndi Mas kan? Jikoke melu ngantere ra melu ya. Ora ngiten. Tere. Ngendi aku, Mas? Eh? Liwate. Liwate yo. Liwat. Liwat anu kono. Malang ngendi iki budale?
Mulai kae. Kemudian lewat Malang. Kemudian nang. Hmm. Oh, Heeh. dia meh nabrak motor kok yo. Oh. Malikin. Pi antare koketan nek motor banter ngete apaan. Ngopo. Kok tanar minggokne. Oh, minggok ngalori tadi di ap nerak mobile kuwi. Yo Tit yo. Gek mabuk. Terus dia gini. Apa nih? Ngirim set no. Oh, ono. Soat ngi wong. Gek culut mabuk ya. Muntah-muntah udah le. Balik egah numpak mobil kuwi. Sira aku numpak sepur Mbak Lala. Beh iki Pak sepur piye tuku tiket apa iso dadak? Oh. Akhirnya ra sido mangga numpak kuwi no, mbok sak teka-tekane. Bali ayo Tit yo. Kok Oh, oke Mas. bayi yo. Piye? Kok belum. Etan. Masa etan. Tak tanganane sih. Nah, iya bener. Mas, bentar. Mapan? Dan tenan. Tit ambil ora entas sih. Iki rong tak udah. Kowe? Ayo sampai mana. Maghrib buka. Pas maghrib udan masih tuh buka. Melok buka gitu dia. Pas nih. Karo apa tadi? Sama seng. Dutan nanti deh, hutan loh. Maghrib hutan. Apa hutan kan? Sesuk masak genjer mandek enak Tit. Aku tak tukokne opak ngono, hilawoh. Mending goreng dhewe. Kopak uyel lho. Udan-udane tetep enak ya. Minggu ya. Pak Uyel sing bunder-bunder lho, koyo Pak Yayak lho. Wah. Mana orangnya? Heeh. Kita adus kan. Clara ra mudik, Dit. Dit. Itu enggak mudik. Itu maem karo sambel. Sambel anu ora tempe. Tempe gosok. Sambel goreng. Kaya iwak. Waduh, wis bos dane. Pisan apa iki beli? Cak Dit bar maem disai. Golek gas jananya kowe pesen. Beh, pesen Dit. Wis dipesen teko ngono kae. Calang. Jalan ya. Tak WA ngene nomor Kak yo. Coba. Ini disai-sa. Guritan penampakan duri Padang ya maghrib
Sejuk.